Mesti apa mboten abot maju. Mboten abot. Ngiri-ngiri belum mboten abot ngono. Mboten berat ini. Mesti apa mboten abot maju. Karo Ade. Mboten abot, Pak. Enggak wani minggir abot matane. Gak ada apa-apa. Gak ada. Wis seminggu iki, Pak. Seminggu iki bisa Mas terus. Gak ada apa-apa. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.